Blitar Banyuwangi mas, permintaan tuan rumah Blitar Banyuwangi. Sumirat kuning suminat Suryawati sore ing terminal Blitar, kaya kaya kota pake budaku karo kowe menyang Banyuwangi. Gremet-gremet miyak dalan bes harapan baru lagu alon-alon kumrengengeng suara mesin saya kaprungu banter ngajak reri ketan. Ing pundakmu aku senden ates tites rasa ning pias. Ing sadalan dalan kowe mong alos-alos rambutku alas pareden kumiter minangka saksine lakonku lan kowe angete rasa tresnaku saya krasa nalika kok aras pipiku. Monggo Pak Mantri goyange iki perangkat sak masyarakat yang guyong setuju Pak Mantri alase ya wis dukung kurang piye komunikasi antarane perhutani pemerintah desa sak Pak Bayane kurang piye le nyedukung masyarakat ya 5 pilar ora trimo 3 pilar. Sumirat kuning suminar Suryawati sore ing terminal Blitar kon pake budaku karo kowe menyang Banyuwangi. Gremet-gremet niat jalan masyarakat dukung baru seneng matur nuwun butuhe selamat sehat lancar nggih sing penting guyub rukun lene apa-apa saya ngurusi sonali kok aras pipi ing pundakmu aku senjen ates tites rasa ning tias ing sadalan dalan kowe mong alos-alos rambutku alas pareden kumiten minangka saksine lakonku lan kowe angete rasa tresnamu saya krasa nalika kok aras pipiku nggih matur sembahun monggo Mbah Sukir. Oh.
sembungan wewengkon Malang. Yakin klong banyu ning gugah kenangan. Saben liwat tumuju ing brang wetan. Iku tratapat lega jejer sun alas-alas rikmane koran lawas pinoko dadi kasure satretro marteng bang asmoro zumire angin gugara Mbak ya elek karang kapes Nisa iki kowe orang rewes Karang kapes ninggal tresno Aku kowe nate sumpah Saiki ono ning endi tanpa pamit teko nyulayani janji swara